tiyang saestu pametri budaya saestu wonten ngriki menika. nggih. Senajan to swasana gemis tetep jenjem ayem para pamirsanipun. Amin, amin. Sing tak gumune iki penonton sing ngarep iki. Piye? Kloso nggawa dhewe. Heeh. Meja kursi nggawa dhewe. Ora meja kursi iki nggone sing nyepaki panitia kok. Lah wong mawe apa kok kene blas renek meja kursi. Urung ditata ya, Nyuk. Kula tata kok terus. Ah niku ketok yen tresna karo budayane ngoten niku. Nggih ta. Saestu. Mula sing jeneng nyambut gawe ning tlatah Jawa Timur iki padha karo ancik-ancik pucuke ngeri. Laras Nek ora ngati-ati manah mbilaeni. Oh, mriki niku para pametri budaya, para budayawan kathah. Nggih. Saestu para pinter kathah lho. apa nek butine iki piyai sing sembodo Sembodo gede. nanggap wayang lho. Sembodo kabeh. Sembadane piye? Pemandangan banyu asli saka langit. Kuwi jenenge rejeki. Lah nggih lho dilewer-dilewer. Sing jeneng udan kuwi ora iso ditulak, ora iso disuwun. Nggih ta. Kabeh niku dadi peparingi sing anu nyipta urip. Oh, Bagong niku nate nolak udan lho, Mas. Loh, apa ya? Wah, wingi pas kula ndek gawe, Nggih. sing nolak udan lak Bagong. Ya, wah lah, aku malah lagi ngerti iki Ah, pengalaman jenengan kuwi. jenengan lagi pirsa. Nggih, Teko tok ndek kula jam 4 sore niku mendung weteng. nggih. Wah, langsung katoke bojo kula dijaluk. Bucake dhuwur gedhe. Oh iya, Mriku sedakap nang tengah latar. nggih. Dungane tak ngoke bismillahirrahmanirrahim. Kyai Toyo Nyai Toyo sing kolor bali ngalor kok kidul bali ngidul. Wetan bali ngetan, kok kulon bali ngulon. Mlebu omah ki deres banget. Lah kula tekoke jare sing kon dhuwur lali rung dijawab. Ora kuwi masalahe. Lah masalahe apa? Lah bojomu katakan taun-taun ning gendeng angel mencopotane. Kowe iki nyapa anake kancane penak bae. Kowe nyapa anake bojone dhewe. Bojomu kan semboten katoke. Lah wong lah piye, Mas? Wong nyatanipun kados pirane butine niku piye sing tanggung jawab. Nggih, nyatane ya apa-apa disembadani dhewe. Mas, jenengan Pripun? kodhok niku ten transit niku wis cemepak sate kambing tengkleng. Lah niku dadi unen-unen. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Iki wae delem pasti bomol ya. Mulya tenan. Wah, bagus jenengan pizza Bagong sing mangan. Pripun? Mangan piye aku mubeng golek ikan lenge kari duduh tok. Lah lemu teko kewengen Kamu wis kewengen. Kamu dhisik bareng aku ya genak entuk tengkleng. Sing tamu sing kepareng rawuh. Apa kok? Nadyan udan. Nggih. Semangate sing mirsani. Heeh. Proyektor kono ya kebuang. Alhamdulillah. Ono setengah kilo dagang. Komplit. Nggih no, ayo kudu ngono. Nek sing jenenge wayangan niku ekonomi kerakyatan wis kecekel. UMKM laku. Nggih, sing entuk rejeki ora mung dalang ya go sinden karo bintang tamu klebu para bakul-bakul ya entuk rejeki. Mula muga-muga nadyanto kaya ning kahanane para bakul-bakul pinaring ana laris dagangane kabeh. Amin. Iya, butine sing kurang komplit siji. Apa? Kurang nanggap kipas angin lho, Bu. Lah ngopo nanggapi pasang iki? Lewer kabeh. Ngono ki gawa dhewe. Lah, Nggih. ya. Nggih, mulai iki ujume lek-lekan Mas, Ya. kelekatan. Iki ngaturke lakon sing jumbuh kalian kawontenan. Nggih. Nggih. Aku tak nyuwun tulung luwih dhisik, kula nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam, kula nyuwun pepeling. Pepeling dipun bawani langkung rumiyin. Dibawani. Heeh, sing bawa sapa? Kula nyuwun tulung sing bawa Mas Petruk engko didum karo Mas Bagong. Oh, nggih. Iki nyadang napa nggih kanugrahan saka Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Yo, dibawani dandang gula, mengke dawuh lagon pepiling. Mas Petruk karo Mas Bagong sing bawani. Saiki diwiwiti Mas Petruk sik. Monggo, Mas. Rukun Islam kang lima puniki ketindakno ming para sasama Nano aja padha ditinggalke. suarane apik, lafale cetha tur dasare ning laras ya pleng. Mula niki enten bebungah 100.000 Mas Petruk. Matur sembah nuwun.